Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nami kula Ahmad Zinia Rizky saking kelas setunggal welas BPF kalih. Teng mriki kula badhe akan maca geguritan, temane yaiku kekancan. Kanggo kancaku dening Ahmad Zidni. Kanggo kancaku, biyen tanganmu ngegem tanganku, pundakmu enek kanggo aku, esemu nentremake atiku, nanging saiki ilang saka uripku. Apa sejatining kahanan ing donya yen ora ana welas lan asih, ora ana uga kekancan tanpa pamrih. Kancaku, elinga rasa atiku, jogonen rasaning welas lan asih iki. Cekap semanten saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.